cinta lu Pak. Cinta lu ngaturke kanu simpan kopono ya Pak. Ya Pak. Ya. Iki mau tak pilihke lagu begadang terus ing jero caketan malam Minggu bareng-bareng rame-rame nonton wayang Pak. Ya. Begadang kuwi kena matone ning bab positif lho. Ngono lho Pak. Nek nonton pagelaran wayang iki apa jenenge bareng-bareng nonton pagelaran wayang kuwi jenenge hal-hal sing positif tegese bakal pangandikan kepundhen awake dhewe mau panjenengane Pak PLT Sekda panjenengane kepundhen ku Bapak Winarto SSN yo sing bener SSN yo Pak. SSN kuwi tegese sarjana seni lho. Ora sombong, piyayi seni sing duweni pejabat dhuwur ya kuwi PLT Sekda kepundhen ku panjenengane Pak Winarto tepuk tangan untuk Winarto iki. Bisa sama seni bro, urusan isi pedalangan saya dari PLT Sekda. Ya, tapi bapak pejabat sebagai panjangnya Pak Winarto itu sih patut diacungi jempol. Kebu jajaran-jajaran murah sing kalau buat iki nindakake wajib ya kuwi gangguhake rasa no. Ya krimiane gede Pak. Gangguhake rasa nekate gumala sediane kaliban iki urunan lho. Urunan iki urunan gelar wayang sing kaya ngene iki berarti alhamdulillah. Tepuk tangan untuk Bapak Ibu Lurah Kecamatan Garak. Oh iya. Jadi kaya ngene matur nuwun ugi dumateng panjenengan Bapak Camat oleh Garak ingin no wis ngajari jebar halaman Kecamatan Garak minangka ajang gelare pagelaran seni pedalangan oleh beniki wayang kulit ing beniki. Oh yo Pak. Sing diparasane dening kepundhenku ya kuwi panjenengane Bapak Budi Jatmiko. Oh iya. Sing minangka dadi ketua Badan Kerjasama Antar Desa sing disingkat BKAD. Oh iya yo Pak. Jangan dulu. Rasaku tenyuh ora mung piyayi sakmene iki sing tresna karo wayang, Bayu dan ya tresna karo wayang. Ya to Pak. Mau kan sore mau wis dan jeh mau wis ning omah lho. Wis nonton ora. Ya, nek katane kabeh padha semua, kabeh padha tublek aku ning halaman Kecamatan Garak Kabupaten Bogor dan maaf ya Pak. Ya. Iki mengeti ulang tahun Kecamatan Garak utawa hari jadi Kecamatan Garak sing kaping 23 tahun no. Kaping 23. Loro karo kuwi 3 kuwi didadekake siji ya kuwi 5. 5 kuwi pedomane Pancasila, dasar-dasare negara ya kuwi Pancasila. Wong kula komplit lho. Ing nomor 1 ya kuwi ketuhanan yang Maha Esa. Winyen kula ngarsani Gusti Kang Kalih Jagat gelar kabudayan sajroning sasi poso ora apa-apa. Oh iya. Iki kan sik urunane lurah-lurah to, Mas. Ya. Sebenarnya lurah-lurah iki wayangan apa jenenge ora wayangan dhewe, jurusan lurah-lurah wong. Oh iya. Dadi iki kan urunane lurah-lurah. Ya, iki kan sampean jabatan 3 tahun ya to. Ya. Iki kudune lurah-lurah iki siji pokok siji tadi majung yo wayangan dhewe lho. Popo dadi yo wayangan dhewe. Ini ra jabatan kok dadi lho, Mas. Ya. Bukan orang majung yo wayangan dhewe, juga yo wayangan dhewe. Aku rumah tidak semudah itu ada. Oh sudah. Ora sok iki ngono ngasani Gusti no, bakune awake dhewe nyuwun supaya Bapak Ibu Lurah ana Kecamatan Garak iki tetep manunggal gumala anggone ngasta pusarane adil. Ya kuwi ngesuwi para warga masyarakat ana ing desa. Amin Allahumma. Muga kabeh padha pinayungan rahmating Gusti Kang Kalih Jagat ya. Amin.